Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uruhim wa usulim wa diyashim wa dalin wa barakatihim wa karamatihim Samlah hadutim bahsan ula sambah masam ahmad bahnul yahla masyakir bakhalul mansal baidowi Samlah hadutim akin hajan barang wa kusumah wa ibunah mizan wa badar ba'afiyah Ba'adul salam Ba'alfiyah Wala hadrati Syekh al-Imam Abdurrahim bin Ahmad al-Qadi Lahumul Fatihah Alhamdulillah Nasya'adhan wa jumlah Alaihim wa'ayyum maghdubi alaihim wa'aladdallin Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa Rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du wa qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah. Kita ngalajengaken pengaosan saderengipun monggo kita tata niat kita nggih. Sepindah niat nyukuri sehate awak. Niat nyukuri dipun paringi akal. Niat ngurip-ngurip agamanipun Allah, ngurip-ngurip ilmu, ngurip-ngurip mushola langgar niat pados ilmu ngilangi kebodohan kanthi niat niku mau muga-muga kita pikantuk ilmu ingkang manfaat
lan angsal ganjaran ingkang ageng nggih. Niku tong kula tulis teng mriku nggih. Hadir di majelis ilmu itu lebih baik daripada sholat 1000 rakaat. Nah, itu hadir tok nang gone majelis ilmu itu lebih utama daripada sholat 1000 rakaat. Luwih utama meneh nilai wong 1000 loro nggih. Niki wong lara ping 1000 niku sak rumah sakit punjul lah nggih. Niku ganjarane hadir ning majelis ilmu. Luwih utama meneh 1000 takziah. Dengan takziah ping pinten? Wonten ping 1000. Lah niki agenge apa? Hadir ning gone majelis ilmi. Lah gene kok ngono kok ganjarane kok gedhe ngaji niku. Soale kanthi ngaji kita ngertos oh iki sing halal, iki sing haram, iki sing bener, iki sing gak bener. Akhire iso ngrobah perilaku kita. Nek jenengan salat ping 1000 tapi gak dingelmuni, ora denger tata carane, syarat sae, ya ora ana ganjarane nggih. Mulane penting ngaji sehingga iso ngerteni sing bener, sing salah. Jadi hadir majelis ilmu ngaji niku luwih utama daripada jenengan salat 1000 rakaat, jenengan tilik wong loro ping 1000, tilik takziah mayit ping 1000. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul khamisa asyar. Utawi iku bab kang nomor 15 fi dzikri khurujiz ruhi ing dalem nutur nyritakno khurujir roh metune roh minal badani saking badan. Wa fil khabari lan iku kasebut ing dalem hadis ida waqo analikane tumibo alabdu sapa kawula fin nazai ing dalem nazak kubisa mongko dikeker lisanu apa lisane abet wadakhala lan mlebu ale ing atase abet arbaatun sapa malaikat minal mala arbaatun sapa papat minal malaikati sangking malaikat. Tiang nawis nazak iku nggih dicabute nyawa nggih. Niku lesane ditahan gak iso ngomong bareng ngoten wonten malaikat papat sing manjing sing mlebu. Ayaqulu mongko ngucap al awwalu sapa malaikat kang pertama ngucap assalamualaikum. Assalamu ta'i keselamatan alaikum iku ing atase sira kabeh. Ana utawi ingsun muwakalun iku malaikat kang den pasrahi rizki kelawan rezeki sira. Tolab tu luru sapa ingsun fil ardi ing dalem bumi syarkon ing dalem etane wa gurban lan kulone. Pama wajatu monggo ora nemu sapa ingsun min rizkika sanging rizki sira ora nemu lukmatan ing sakpuluhan. Malaikat papat sing pertama ngucap assalamualaikum. Perkenalkan aku iki malaikat sing dipasrahi ngekei rezeki kowe. Dina iki mau aku wis luru ning bumi, wetan, ngulon, ngidul, ngalor,
wis gak ngentokno rezeki sing kanggo kowe sak puluhan. Artine wis entek rezekine kanggo tiyang niku mau. Diluru mendi-mendi. Ngulon ning gone ndi iki? Ngulon ning Pangi. Ngulon neh tekan Semarang, tekan Jabar wis gak ana kabeh. Ngetan tekan Surabaya, tekan di Papua wis gak ana kabeh. Dakholat wis mlebu as-saatu apa mangsa. Iki wis mlebu wektune wayahe jabut nyawane. Sumayat khulu nuli mlebu asani sapa malaikat kedua. Wayaqulu monggo ngucap sapa malaikat kedua assalamualaikum. Ana utawi ingsun wakalun iku kang den pasrahi bisyarabika kelawan ombenan sira minal ma'i sanging banyu wa ghairihi lan liyane banyu wa talabtu lan luru sapa ingsun fil ardi ing dalem bumi syarqan ing dalem wetan wa gharban lan kulon wa mawajjatu mongko ora nemu sapa ingsun laka kanggo sira syurbatan ing sak ombenan minal ma'i saking banyu qarubat wis parek as-saatu apa mangsane mati. Malaikat sing kedua mara perkenalan assalamualaikum, aku iki malaikat sing diwakili ngeki ngombe kowe ngurusi ombenanem. Jadi makanan minuman iku nggih sing bagi sing nglayani niku malaikat nggih. Sing nglayani niku malaikat. Kok isih ana jatahe diwenehi nggih. Iki banyu ndelalah kono nggih. Lah iki wis wektune nazak aku luru ning kabeh bumi ngetan ngulon wis gak ngentokno jatam. Berarti iki wis parek wayahe kematian. Sumaya dahulu nauli mlebu asalisu sapa malaikat kang kaping 3 fayaqulu monggo ngucap sapa asalis assalamualaikum wa ana utawi ingsun muwakkalun iku malaikat kang den pasrahi bi angfasika kelawan ambekan sira talabtu luru sapa ingsun fil ardi ing dalem bumi syarqan apane wetane wa ghurban lan ngulone wa mawajjatu mongko ora nemu sapa ingsun nafsan ing ambekan wahidan kang siji min angfasika saking nafas sira. Malaikat sing nomor 3 aku iki malaikat sing ngurusi ambekanmu. Iki mau tak luru ambekan kanggo kowe ngetan ngulon ngalor ngidul nggih. Ning bumi wis gak ngentokno sak ambekan kanggo awakmu. Sumaya khulu nuli mlebu ar-rabi'u sapa malaikat kang kaping 4 wa yaqulu monggo ngucap sapa rabbi assalamualaikum wa nautawi ingsun wakalun iku kang den pasrahi bi ajalika kelawan ajal sira talabtu luru sapa ingsun fil ardi ing dalem bumi syarqan ing dalem ngetan wa ghurban lan kulon wa mawajjatu monggo ora nemu sapa ingsun laka kanggo sira saatan ing sak mangsa. Malaikat sing nomor 4 malaikat sing dipasrahi ajal wektu diluru ngetan ngulon ning gone bumi gak ana kabeh. Berarti iki wis saate. Nonton pinten mau malaikat papat dumara. Apa cukup papat iku?
Tesih wonten sing mara niki nggih. Dadi kita ajeng ninggal niku sing sibuk niku malaikat nggih. Dadi kuatah malaikat sing do teka. Sumaya dkhulu nuli mlebu alaihi ing atase abad al-kiram sapa malaikat-malaikat kang mulya al-katibuna kang tukang nulis anil yamini saking kiwa wa anis shimali lan saking yamin tengen wa anis shimali lan saking ki bareng malaikat papat mau wis terus teka jenenge malaikat al-kiramul katibun yaiku malaikat sing tukang nyateti amal saka tengen saka kiwa loro berarti 6 pun nggih waya kulo monggo ngucap sapa malaikat minal man fil yamin ing dalem arah tengen assalamu alayka ana muwakkalun bi hasanatika wa yukhriju sakhifatan bedoan wa yu'arriduha alaihi assalamu alayka aku iki malaikat sing dipasrahi nyateti amal apiem terus bareng ngoten terus ngetokno catetan buku catetan rupane putih didono ditokno didono wayakulu monggo ngucap sapa man malaikat sing saka tengen mau undur ningalana sapa sira ila amalika maring amal-amal sira wa inda dalika monggo ing dalem nalikane mengkono nadroh ningali yafrahu bungah sapa abet wayan situ lan semangat sapa abet malaikat mau ngetokno catatan amale sing apik didono iki delok catatan amalem ketok rupane putih bareng diketokno kawula mau seneng semangat paling sini apik-apik tok nggih wa yaqulu lan ngucap man sapa malaikat fisimali ing dalem kiwa assalamu alayka ana muwakkalun alal sayyiat asal ngucap sing malaikat saka kiwa ngucap assalamu alayka aku iki malaikat sing nyateti amal elem wa yukhriju monggo ngetokake sapa malaikat sakhifatan ing buku catatan saudaa kang ireng wa yuridu monggo ngetokake nuduhake sapa malaikat ha ing sakhifah alaihi ing atase abet terus malaikat sing saka kiwa mau ngetokno buku khusus catatan elek-elek warnane hitam wa yaqulu monggo ngucap sapa malaikat undur ningalono sapa sira fiha ing dalem sakhifah wa inda dalika yasilu mili irquhu apa kringete abet sumanuli yang duru yaminan wa shimalan aufan min qiraatis sakhifah bareng didelokno iki delok buku catatan 6 bareng dione ning ngono sing kawula mau sing ape ninggal kempringet nggih drodos noleh ngiwa nengen kawatir maca iku mau isine apa wae iki ngono ndredeg asik kempringet nggih faya midu al malaku fayulqiha alal wisadati monggo nejo al malaku sapa malaikat wayulqi monggo nibake sapa malaikat ha ing sakhifah buku catatan amal mau alal wisadati ing atase bantal bareng bon
buku catatan amal maut diteblokno ning gone dhuwure bantal. Sumayan sorifu nuli budal al malaku sapa malaikat terus balik nggih. Sing catatan amal maut sing malaikat loro terus balik. Apa pun terus fayadkhulu mongko mancing mlebu malakul mauti sapa malaikat maut, malaikat pencabut nyawa, wa an yaminihi lan iku saking arah tengene malakul maut malaikatur rahmati utawi malaikat rahmat, wa an yasari lan saking arah kiwane malakul maut malaikatul adab utawi malaikatul adab. Lajeng malaikat maut sing tugase njabut nyawa masuk di dampingi karo malaikat loro meneh. Jadi telu ya. Sing tengen malaikat rahmat, sing kiwa malaikat adab. Wa minhum mongko iku setengah saking malaikat man utawi wong yajdubu kang narik sapa man malaikat ar-ruha ing roh jadaban kelawan narik temenan. Wa minhum lan iku setengah saking malaikat man utawi malaikat yanjau kang napa mau jabut sapa malaikat khojaan najaan kelawan jabut temenan. Wa minum lan iku setengah saking malaikat man utawi malaikat yon situ kang noston yon situ kang semangat sapa man naston kelawan semangat temenan. Wa idza balagot mongko nalikane tumeka apa roh al khulquma ing ulu menjing penggorokan niki nggih ya khudu ngambil sapa al malakul mauti sapa malaikat maut rohahu ing rohe malakul maut. Wa in kana mangko lamun ana sapa abet min ahli saadah iku saking ahli bejo nada mongko undang-undang malaikatur rahmati sapa malaikatur rahmat. Wa in kana lan lamun ana sapa abet min ahli saqawati iku saking ahli cilaka nada mongko ngundang malaikatul adab sapa malaikatul adab. Malaikat iku dewi-dewi nek jabut ya, ana sing jabut sing ilon-ilon, iri-iri ben gak lara ya. Jadi dikatakan tercabute roh niku kaya sabetan 1000 sabetan pedang ya. Dengan nate iris-iris kena peso. Nate sakit mboten? Iku lagi peso nak pedang bagi sabetno teng awak. Mesti tambah sakit. Lah niki gak terima pedang siji, pedang 1000. Oh niku pripun ya. Lah roh iki iku wis kawit suwe kan kuantel ning awak niki dijabut. Ya mesti kan angel nggih abot. Oh jenengan dicabut kukune wis larane sakpore nggih. Ya, niki roh sing kuandel karo awak. Kanjeng Nabi niku wekdal dicabut ruwe niku nggih sakit ngrasa aduh kok lara ngene. Malaikat maut tembe separo tuh kan iso ngomong. Niki pun kula pen wilun-ilun jeng Nabi lho. Niku sing Kanjeng Nabi ki ngrasakno sakite. Terus napa Kanjeng Nabi niku terus napa putus asa mboten malah ngeten Kanjeng Nabi. Nak ngono
wis rasane kematian rasane ning tibokno aku kabeh. Aja ngasih umatku ngrasakno sing larane ngene. Niku Kanjeng Nabi nek njabut walun-alun walus niku tesih ngrasakno sakit. Apa meneh sing wong biasa-biasa, ora nabi, ora sahabat, ora wali, apa meneh cara wong ahli maksiat, wis anggere sendal di. Namun dugi ulu menjing hulqum nggih teng niki. Terus malaikat maut jupuk ruhe mau nak wong iki mau sing ape dicabut nyawane wong bejo, malaikat rahmat bengok-bengok, wah iki bakal entuk rahmat, iki ahli wong apik. Nah sing dijabut kok ahli sakowah, cilaka. Wah iki bagianku iki. Wong cilaka kakean dosa, bagianku. Sing bengok-bengok napa? Malaikatul adab. Fatahudu al malaikatu ar-ruha wa takhruju biha ila hadrati rabbil alamin. Fatahudu mongko jupo al malaikatu sapa malaikat ar-ruha ing roh. Rohe digawa malaikat wa apa iki lah? Ora cetha ya. Fataruju mongko munggah sapa malaikat biha kelawan roh ila hadrati rabbil alam. Ini tak padang. Oh wis mripate. Ora dik mau. Patah ruju ya. Patah ruju mongko munggah sapa malaikat biya kelawan roh ila hadrati rabbil alamina maring ngersane Allah Rabbul Alamin kang mengerani alam kabeh. Lajeng ruhe dibeto malaikat digawa munggah. Digawa munggah disowanno ning Gusti Allah. Niki kula nuku nate ngimpi nggih. Ngimpi iku rumangsaku aku ku rohku dijabut nyawaku nggih. Dijabut nyawaku pas turun niku munggah lho. Rohku munggah, pancen ngoten nggih. Niku rasane perasaan ya Allah. Jenom iku. Nek piye iki wis mati. Gelo nggih getun. Wis mati iki piye? Nah ndelok aku cuma mimpi nggih. Alhamdulillah bali meneh. Urung ajal. Teng Al-Qur'an disebutake laula akhartani ila ajalin qarib wa saddaqa. Tiyang nampun sedo niku mesti getun nggih. Mesti getun. Sing tiyang apik niku lho niku getun nggih. Getun kok kurang apik, kurang ibadahku, kurang sedekahku. Apa meneh sing tiyang elek nggih, sing urung sempet tobat nggih wis tambah gelo nggih. Ngomonge laula akhartani ila ajarin qalib, mbok yo diundur Gusti sedelok wae. Ape lapa fa asaddaqa. Monggo bakal sedekah sapa ingsun wa aku minas sholihin lan aku bakal dadi wong sing apik, ora dadi wong sing elek. Pertama iku kepengin sedekah, ora kepengin salat, ora kepengin napa haji umrah mboten, kepengin
sedekah. Soale ningali agunge gedene ganjarane sedekah. Panteng. Gak apa-apa, ora apa-apa. Diapakan silakan. Nggih niki tesih panjang nggih dilajengake benjing tesih panjang niki apa? Nggih critane nggih ngeten iki nggih mungkin critana mati, critana mungkin ning kuburan pripun, pas kiamat pripun, terus sampai swarga iku isine apa kabeh, neraka isine piye niki kitab niki nggih. Jadi kitab tentang akhirat niki. Nggih niki nggih berat nggih. Wong soalé nerangno kematian nggih. Sedangkan kematian iku mau idoh sing pol nggih. Nek wong wis dipituturi karo kematian kok ora tedas nggih, naudzubillah wallahu alam bisawab nggih. Kok ana kematian gak gelem mikir, ora iso nampa pitutur, niku wis mun angel nggih banget atose atine. Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbana 'allimna alladhi yanfa'una Rabbana faqihna wa faqih alana aqrabati lana fi dinina Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbana 'allimna alladhi yanfa'una Rabbana faqihna wa faqih alana aqrabati lana fi dinina ya giyazi inda kulli karbatin wa mujibi inda kulli da'watin wa ma'adi inda kulli shiddatin wa ya rajai ina tanqati'u hilati Allahumma ubat bisa nyandang bisa liwat Allahumma ubat muka-muka pinaringan selamat Allahumma kitra kitri juga bebas suga meri Allahumma kitra kitri suke sapi suke pari siril fatihah Kira-kira agung pangapunten mugi-mugi wonten manfaatipun aku minggu bila taufik wal hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Internal closing.